Bismillahirrahmanirrahim. Ala ukhbirukum anata orang ngabartakaken ingsun ing sira kabeh bi aisaril ibadati kalawan leuwih mudah ibadah wa ahwaniha lan leuwih ringan-ringane ibadah alal badan ing atase badan asumti tegese repeh husnul khuluqi lan bagus akhlak. Ala ukhbirukum bisyai'in kalawan sawiji-wiji idza nazalat tatkala turun birajulin kalawan wong lanang mingkum saking sira kabeh karbun opo kabingung aw balaun atau balai min amri dunya saking urusan dunya daa maka ngadua yesirajul bi kalawan doa payupar roju maka bakal dileungitkeun ieu si karbun anhu saking rajul. Doa udinun tegese doa ayeuna Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ala adulukum anata ora nuduhkeun ingsun ing sira kabeh ala syadikum ing atase leuwih banget sira kabeh amalukum iku leuwih ayeuna amalakukum iku leuwih ngamalkeun sira kabeh tinapsi kade awak dheweke ieu si man indal godab ing dalam nalika bendu. Amalakum leuwih ngamilikeun amalakukum iku leuwih ngamilikeun sira kabeh ala arkika anata ora nono ngajampe ingsun ing sira biruqyah kalawan jampe sawiji rokani kang wis ngajampe ing ingsun biha kalawan ruqyah Jibril sapa malak Jibril. Takulu ngucap Jibril bismillahi arkika ngajampe ingsun ing sira. Wallahu utawi Gusti Allah yasbika iku aina bakal nyagerkeun ya Allah ing sira. Min kulidai saking saban-saban penyakit yatika kang tumeka ieu kulida ing sira min syarin napasati saking aina ala-alane tukang sihir fil uqadi ing dalam badan. Wa min syarri hasidi lan saking ala-alane wong kang hasad idza hasada tatkala hasud dia hasid. Tarki ngajampe ingsun biha kalawan ruqyah salasati maratin kalawan 3 pira-pira balik. Ala u'allimukum anata orang ngawurukan ingsun ing sira kabeh kalaman ing pira-pira rasan idza ku tahu tatkala ngucap sirahu ing kalam ku tu apa kota ngucap sira ing kalam adhaba maka bakal ngahilangkeun Allah sapa Gusti Allah taala hamaka ing kabingung sira wa qadolan lan bakal mayaran ya Allah angka saking sira dainaka ing hutang sira kul ngucap sira ida asbahata tatkala isuk-isuk sira wa ida amsayta sore Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal azmi wal kasli saking apes wa minal azmi saking apes tina ibadah wal kasli lan kedua tina ibadah. A'udzubika minal jubni saking borangan wal bukhli lan koret wa a'udzubika minal ghalabatidain ngalindih agama wa qahri rijal lan ala-alane aina pira-pira lalaki. Ala tasmau anata ora nono awe ngarungu sira ala tasmau anata ora nono ala tasmau anata ora nono ngarungu sira kabeh innallaha satune Gusti Allah la yajibu korona insyaallah bidam ilain kalawan ngocor air mata wala bihuznil qalbi lan ora kalawan nalangsana hate walakin ayu azibu pastine lan papasane nyiksa ya Allah bihada kalawan ikilah iki wa asyara lan isarah ieu Kangjeng Nabi ila lisanihi maring lisane Kangjeng Nabi aw yarhamu atawa mikasih ya Allah. Wa innal maita lan satune mait yu'azzabu iku disiksa ieu mait dibuka ahlihi kalawan sabab nangis ahline mait alaihi kana arah-arah mait ala u'allimukum anata ana ngawurukan ingsun ing sira kabeh kalimat ing pira-pira kalimat man juridillah tawi sapa ngarepkeun sapa Gusti kalimat khair ing khair yallimukunna maka aina
maparin paham ya Allah ing ayeuna kalimah iyahu ing kalimatin iyahu ing iyana siman sumalayun sihi maka kari-kari orang nganani ya Allah ing ayeuna man abadan ing dalam salawase ngalalikeun maka kari-kari orang bakal ngalalikeun ya Allah ing man abadan ing salawase kul Allahumma inni dhaifun satana ingsun diku dhaif pakawi pi mak boga-boga nguatkeun Tuhan ingsun ridoka ing ridho Tuhan piridoka ing karidoan Tuhan dok pi masih pakawi maka kari-kari nguatkeun ingsun pi pakawi maka kari-kari nguatkeun Tuhan ing ingsun piridoka ing dalam ridho Tuhan dok pi ing kalemah ingsun wa khudlan moga-moga ngajadikeun Tuhan ilal khairi maring khair binasiati kalawan bagian ingsun waj'al Tuhan al-islam ing Islam muntahar ridho ing ayeuna panungtungan ridho Allahumma inni dhaifun pakawini wa inni dalilun hina pa'izu maka muga ngamulyakeun Tuhan ing ingsun wa inni pakirun parzukni waqfini bihalalika nyukupi moga-moga nyukupi Tuhan ingsun kalawan barang halal Tuhan an haramika wa agnini bipadlika aman siwak adoh saking makhluk siwak adoh saking wong makhluk lah siwak adoh saking wong lah siwaka salian Tuhan saking dat siwaka salian Tuhan ala unabikum anata orang ngawartakan ingsun ing sira kabeh bi akbari kalawan nabi gene pira-pira dosa al israku sawiji musyrik tegese musyrik billahi Allah wa qaul walidain wa qaul sur lan aina ngobrol sumpah palsu iya kumbodi sira kabeh wal gibata semartane gibah pa inal gibah asyadun ikuluh banget minazina wa inna rajul satana rajul qad yazani iku terkadang zina yesi rajul wa yatubu lan taubat yesi rajul wa yatubu maka narima taubat Allah sapa Gusti Allah ing atas rajul wa inna saibal gibalan satana wong kang anduweni gibah la yakfiru iku moal ngahampura Allah sapa Gusti Allah taala lahu kadua yesi sahib hatta yakfiru sehingga ngahampura lahu kadua yesi sahibuhu sapa wong kang anduweni gibah iya kumbudi sira kabeh wal kadibas semertane bohong painal kadib panasane bohong mujadibun iku kang ngadohi lil imani kade iman iya kumbudi sira kabeh wa zina semertane zina painapi makasane keteping dalam zina arba'a hisolin opo popat pira-pira perkara sudah habus sawiji ngilangkeun ieu si zina al bahaa ing aina wibawa baha itu cahayanya cahaya al-baha ing cahaya anizwaci saking wajah wayak taulan magatkeun zina rizqa ing rizki wa yusitu lan ayana ngabenduan zina Allah ngabendukeun zina ar-rahmani Allah kang sifat rahman wa yajibulan mastikeun zina al-khuluda ing mayang fil khuludi ing dalam neraka yakum bodi sira kabeh wal kibru semertane takabur fa inal iblis maka satene iblis hamalaha ngajurung ing iblis al kibru apa takabur ala yasda ing atas yen ta orang sujud di iblis ti Adam kadu Adam wa iya kemulan bodi sira kabeh wal kirsus semertane kada mas wa paina Adam maka satene Adam hamalaha ngajurung ing Adam alih sopo kada damas ala anak akala ing atas yen tamangan ya Adam mena sejati saking tanggal wa yakum bodi sira kabeh wal hasada semertane hasud paina ibnu Adam maka satene anak ibnu Adam anak rorone Adam inama qatala anak rorone Adam inama qatala pastine membunuh adukum sapa salah sawiji ibnai sahibatahu ing aina kakana ibnai hasadan kana hasad bahwa maka ta ieu kabeh pahuna maka ta kabeh aslun iku jadi asal aslu kulli khatiatin iku jadi asal saban-saban kaalahan iya kumbudia sira kabeh watu amuko semertane ngalewat batas sara pidini ing dalam agama Penallah semertane maka satune Gusti Allah taala qad ja'ala iku ngajadikeun ya Allah ing daen sahlan ing gampang kemudahan
Pakudu maka ngalap sira minhu saking dayan ma ing barang tutikuna kang mampu sira kabeh ing ma kang mampu sira kalawan mayang ing ma gitu. Wa innallaha lan satuna Gusti Allah taala yuhibbu iku mikademen ya Allah madama selagi mayang yusima pi amali solin dalam amal kang soleh wa ing kana sanajan taono yusima yasiran iku sadiri. Ayu mamratin utawi indi-indine wong ayu mam imrah utawi indi-indine wong wedon matat iku mat utawi indi-indine wong wedon matat iku mati si imrah wa jaujatu hale utawi jaujah si imrah radin iku kang ridho narima takdir gitu. Anha saking ayeuna imro'ah daholat maka manjing si imro'ah aljannata ing surga. Ayu mamra'atin mubtada di mana syarti utawi indi-indine wong wedon datat kang nambah si imro'ah pirosiha ing dalam sirahe mar'ah sya'ron ing rambut sawiji laisa kang ora ana ieu sya'ar minhu iku setengah saking aina roksin pa inna maka satune kalakuan zuwurun iku kang goroh tazidu kang muhi ieu si mar'ah pihi ing dalam aina pihi ing dalam roksi atau zuwurun teu goroh gelacut. Ayyama muslimin utawi indi wong muslim kasa iku kasa ngangguan isi musliman yang muslim soban ing pakaian ala urin ing atase wong kang sataranjang kasahu maka bakal ngangguan ing muslim Allah subhanahu wa ta'ala min khudrin saking dodot hijau surga. Wa imam muslim utawi dindine wong lanang wong muslim atama iku awe panganan di musliman yang muslim ala ju ing atase kang lapar atau maka bakal ngawehi ing muslim Allah subhanahu wa ta'ala min simaril jannah. Wa imam muslim sako iku aweh inuman isi musliman yang muslim ala domain ing atase ngelak sakahu maka bakal maparin minuman ing ayana muslim Allah subhanahu wa ta'ala min rohikil mahtum saking ayana sajeng surga kang dicap wadahe saking minyak kastori. Saking sajeng surga kang dicap wadahe saking minyak kastori. Ayu mamratin utawi indi-indine wong lanang wong bedon mata iku mati ieu si imra'ah laha iku tekadi si imra'ah salah satun utawi telu minal waladi saking anak kuna ono ieu si salasah laha kadue ieu si imra'ah hijaban iku dadi hijab minanari saking neraka. Ayyama imra'atin harajat iku metu ieu si imra'ah min baitiha saking umah imra'ah bigairi idni jaujiha kalawan ora ana izin pak suamine imra'ah kanat maka ana ieu imra'ah pisutillah iku teping dalam bebendu Allah taala hatta tarja sehingga babalik si imra'ah ila baitiha baling imah hijau imra'ah aw yardo atawa temeka maring ridho anha saking imra'ah jaujuha opop suamine ieu si imra'ah. Ayu abdin zaro utawi endi abad zaro iku ziarah iya abad akhon ing dulur lahu kang iku kadue ieu si abad billahi ing dalam karena Allah nudia maka diundang lahu milik ieu si abad billahi ing karena Allah nudia maka diundang ieu si abad antibta ing yen tab gawe bagus ing tab bagus sira wa tobat lan ayeuna ngawangi akan laka kadue sira aljannatu apa surga. Wa yakun ngucap Allah subhanahu Gusti Allah azza wa jalla abdi utawi hamba ingsun jaroni kang ziarah ya abdi ingsun alaya tegese ing atase ingsun alaya ing atase ingsun kirohu kang tetep ieu si abad kang tetep ieu si ma ing abad walan ardo lan ridho ingsun di abdi kadue amba ingsun bikiro kalawan ditetepkeun dunal jannah salian surga. Ayu marajulin utawi indine wong lanang atau iku wis ngawekeun ing rajul Allah sapa Gusti Allah ilman ing ilmu maka tamahu maka kari-kari nyumputkeun ye si rajul ing ilmu al jamaah maka ngajadiekeun ayeuna maka bakal ngadalian ing rajul
keluh sapa Gusti Allah yaumal kiamah. Wakilah aljamahu maka ngajadiakeun perkara ing man ing rajul maka ngajadikeun perkara ing rajul kang kaya kedali sapa Allah Gusti Allah yaumul kiamah bila jami kalawan anda diakan perkaya kang kaya kedali ing dalam cangkem manusia atau ing dalam cangkem rajul minan nari saking neraka. Al ajwaj al warhu utai piro-piro ruh junudun niku piro-piro balad mujannadatun kang dikumpulkeun. Pamata aropa maka utai barang kang silih muapakat ing dalam piro-piro sifate saling pantesan minha saking arwah ya tapat iku saling demen ieu si man. Coba wamalan utawi barang tanah karo kang orang no salih inkar minha saking ayeuna arwah ihtalapa iku ayeuna ihtalapa teh parebutan. Iya arwah kitu nya ulah perebutan. Benang heong ieu arwah. Al iktisadu utawi bertentangan al iktisadu utawi ulah bertentangan utawi majana biasa baik sedang baik dina kapawat ing dalam urus ing dalam napakah nisbul maisha iku saparone kahirupan wa tawadu dan utawi demen ila nasi maring manusia dedemenan nisbul akli iku saparone akal husnus soalan utawi bagusnya pertanyaan nisbul ilmu iku saparone ilmu al amnu utawi ngarasa aman wal afiyah lan aina afiyah nikmani itu nikmatani iku nikmat loro magbunun kang den aina kurangan bima pihima ing dalam aman lan apiyah kasirun sopong akeh minana saking manusia. Al iman utawi iman antuk mina iku yen tengimankeun sira billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa yaumil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa syarrihi. Ia kumadi sira kabeh wadain sumertane hutang pa innahu maka satuna dain hamun iku jadi kabingung bilail ing dalam wengi wa mazalatun lan jadi kahinaan binahar ing dalam siang. Ayyuhannas eling manusia irba'u irba naon kelewat lah. Ia kemudian sira kabeh wal baula sumber tanah nguyuh fil maqabir ing dalam luhurin pakuburan fa inahu maka satune kalakuan yurisi ngawariskeun ieu kalakuan albaros ieu tau bawal ngawariskeun ieu bawal fil maqabir albaros ing jorab. Al iman utawi iman ma'rifatun iku dimaripatkeun bil qalbi kalawan hati wal qaulun utlan ucapan bilisani kalawan lisan wa amalan amal bil arkan. Ya kemudian sira kabeh wadona ing sangkaan fa inadon maka satune don akzabul hadis iku leuwih goro-goro he cariosan awak wala tajassasulan ojo mulitik sira kabeh wala tahassasulan ora ana aweh perkara sira kabeh kalawan aina panyacad.
wala tapasulan ojo demen ayeuna tapanasu lan ojo demen ngejek sira kabeh kalawan perkara itulah. Wala tahasadu lan ana salih hasud ieu sira kabeh, wala tabagadu lan ana salih bendu sira kabeh, wala tadabaru lan ojo ayeuna silih ngareheng sira kabeh. Wa kunu lan ana sira kabeh ibadallah pira-pira hamba Allah ihwanan iku dulur. Yakum bodi sira kabeh wa ma ing barang yuk tadaru kang digawe ayeuna cacarangan minhu sapa mak. Yakum bodi sira kabeh wa ta'am lan ing toma setawa serta toma pain mau satune kalakuan al pakri ko pakiran hadir kang hadir. Liman utawi iman bid'un iku aina punjul wasituna lan 60 syubanan apane cabang walahya utawi es isin syubatun iku cabang minal imani setengah saking iman. Alhaya utawi isin layati kono temeka iya haya ila behir angin kalawan kabecikan. Ayuhanna seling-eling manusia innakum satune sira kabeh munapiruna iku kang ngagungkeun kabeh. Iku kang dikaburkeun kabeh. Paman sholat maka ta'i sopong sholat isiman binasi sumertana siapa lihopip maka becik ngentengkeun sira kabeh. Pain pihi maka satune iku teping dalam aina nas almaridun opo pain api maka satune iku teping dalam nas maridun opo ono kang gering wadai panongah kabir wajal hajatilan kang ri pangabutuh atau munapakirun teh tadinya kang ngagungkeun kabeh. Atadruna ana tawuruh sira kabeh man sabikun utawi sapa wong kang ngadingini ila dili ya wong kang ngadingini ya kabeh ya wong kabeh ila dili arsi maring dil Allah azza wa jalla alladina yaiku wong akeh ida utu tatkala dewahi ya si alladina al haqqa ing hak qabilu maka narima ieu si alladina ing hak wa idza suilu lantet kaden takon ya alladina ing hak badalu maka nyerahkeun ieu si alladina ing hak wa hakamu lan ngahukuman ieu si alladina linasi kadaya manusia ka hukmihim kaya hukumane alladina li anfusim kadaya awak dewe ke alladina. Kita di sira kabeh pira satal mukminin ing aina ngaweruhkeun wong mukminin kalawan sabab nyana kang bener ing ngaweruhkeun wong mukminin kalawan sabab nyana kang bener painau maka satune pira sah mukminin yandur iku ningali ieu pira sah mukminin binurillah kalawan cahaya Allah. Tadi logatan kamari ta tadi idarau ngawehakeun sira kabeh al hududa ing pira-pira had bisubati kalan pira-pira saliru al hududu ing pira-pira batas bisubati kalan sabab pira-pira saliru. Ikum di sira kabeh wal bitnata ing aina ngabeki beteung minuhan beteung pito ami ing dalam kamarkaan ing dalam papanganan bitnate kamarkaan pito ing dalam makanan wasara bilan inuman paina maka satune ieu si bitnah mafsadatun iku kang ngaruksak li jismi kade awak turisu tur bakal ngawaris ieu si bitnah asakoma ing lara wa maksalatun lan aina sungkan hoream adi salati saking salat. Waalaikum dan ing atase sira kabeh bil qasdi kalawan pertengahan pihi ma ing dalam tamlan syurab painahu maka satune ieu si bitnah paina maka satune ieu si qasdi astaghfirullah iku leuwih ngabagusakeun jasadi kade asad asal iku ngabaguskeun ieu si qasdi al jasadi ka jasad wa abadu lan ngadohkeun minas saropi saking obrat. Ayahana sealing-aling manusia Allah tatamannau ojo ngarap-ngarap sira kabeh liko al adui ing patemu musuh wa as'alu lan takon sira kabeh Allah ing Allah ala ing apiah fa idza lakitumuhum maka tatkala patemu sira kabeh hum ing adu pasbiru maka becik sabar sira kabeh wa alamu lan durehan sira kabeh anal janata satune surga tata dilalis suyup iku tetep di bawah piro-piro iub bade piro-piro pedang. Allahumma munzilatil kitab hei kang nurunkeun Quran munzil kitab wa mujriyas sihab
kang aina ngalumak ngaberjalankeun mega wahazimal ahzab kang aina ngahilangkeun piro-piro tentara perang izhamuhum muga ngahancurkeun tuan hukum ing ahzab wansur lan muga-muga nulungan tuan ing kita alaihim ngalahkeun ing atas ahzab yakum badi sira kabeh wal julusa semertane duduk ani turokoti saking piro-piro dadalan pakolu maka ngucap sahabat malana ora nono iku tetep kadue kita budun utawi ngadohkeun innama hiya pastine utawi ieu turuk majalisuna iku piro-piro enggon duduk enggon kita tahadasu ngobrol kitanya pika ing dalam ayana turuk kala ngucap yang nabi faida abaitu maka tatkala nyegah sira kabeh ila majalisi angin pira-pira majlis tiu maka ngawehi sira kabeh atarik ing jalan hakohu ing hake ieu si hakoha ing hake ieu si turuk kalu ngucap ya sahabat wa ma haku tarik utawi opo iku hak tarik kala ngajari nabi godul basor iku meuremkeun ayeuna paningali wa kapul adi lan nyegah pilara waradus salam ngajawab salam wa amru bil ma'ruf lan marentah kalawan ma'ruf wa nahyu anil munkar al bahru utawi laut wa iku teu bahar atuhuru utawi cai laut itu iku kang nyucikeun iku bener gitu atuhur iku kang suci mauhu apa banyune ieu si bahru wal hilul lan utawi kang halal maytatuhu apa bangkene ieu si bahru al yamin utawi sumpah ala niatil mustahik iku tetep ing atase niat wong kang nyupri sumpah innamal amalu pastine utawi sahe amal biniati tetep kalawan niat wa innamal likrimriin dan pastine kuda pada saban-saban wang seji mau te barang nawa kang niat isi mrinding mak paman kanat maka sepung karati kono hijratu apa hijrah siman ilallah maring Allah wa rasulihi fa hijratu maka ta hijrah iman ilallah iku maring Allah wa rasulihi paman kanat apa hijratu hijrah siman ila dunya maring dunya yusibu maka nganani ieu siman ing dunya amiratin atawa cewe yang kieu maka bakal nikah ieu siman ing imra'ah fa hijratu maka ta hijrah iman ila ma iku maring barang hajra kang hijrah ieu siman ilahi maring ma al-Islam utawi Islam aya anta budaiku yang ibadah sira Allah ing Allah wala tusyrika ojo ngamestikeun sira billahi ing Allah saen ing siji wa tuqimas sira as-shalata wa tudiya sira zakata al-mafrudata kang dipardukeun wa tasumu sira Ramadan wa tuju sira al-bait aliman utawi iman antum mina iku yang imankeun sira billahi wa malaikati wa kitabi wa biliqai lan patemu maring Allah bi rasulihi Allah wa tumina sira bil ba'si wal akhir aliman utawi iman bid'un iku ayana wasabuna iku bid'un cabangnya bid'un nanti wasabuna syubatan itu bid'un wasabuna 7 iku bid'un 7 wasabuna 70 syubatan apane cabang walhi utawi era syubatun iku cabang sawiji minal iman saking iman